L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Menteri Albert Ramtin van Buitenlandse Zaken, Internationale Business en Internationale Samenwerking, nyausi uni ngopap masyarakat bakal disokong karo rakat bensin. Bakal ono website spesial sing dicumenengake supaya kanggo nyatet jeneng. Wong-wong sing duweni motor ono ing kategori P1, P2 lan P3 bakal diparingi subsidi. Kanggo bantu sektor tetanen, bakal ono fasilitas kredit ono peraturan Nasional Ontwikkelingsfonds voor Agribusiness Vestimiviti. Pembukaan fonds kredit iki wis ono dina Kamis tanggal 4 Agustus sing wis kepungkur ono ing Trust Bank Amanah sing bakal ngatur sumber daya finansial. Ono dina Kamis tanggal 4 Agustus sing wis kepungkur, Kementerian Openbarewerken wis napai tangan kanggo Memorandum of Understanding MOU karo Alwala Industrial Company. Perusahaan iki bakal investasi ono ing pembangunan oma-oma ono ing negara Suriname. Tujuan iki supaya nduweni pamuhan sing paling apik lan bener lan infrastruktur kanggo masyarakat Suriname. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.